Man ya mong Binada ki tenan kok man ya gek tenan laris tenan dasare penyanyine yo ayu-ayu kok man. Sing klambine abang kuwi asmane sinten man gek aku ki ya pengen kenalan. Heeh, nggih niku naminipun Pipit Barabere Moke Tobat. Ijel saking pundi man? Saking Slumbung Paron Ngawi. Oh jebule ya cedhak wae. Lah ingkang sisih kidulipun menika paring asma sinten man? Indah Rosalita ya dasare ya penyanyi loro ketok blengah-blengah ayu-ayu bobote padha tinggi badan sama tobat tenan monggo katuran jumeneng ngaturke all artis lagune Manut Binada monggo yo Audio Ngawi Multimedia Video Shooting lanjut bala ali-ali
kirap ingkang angka kalih ya kirap kasatria. Yo. Dengan tata busana Queen Wedding Organizer Nimas Ayu Inces ingkang pindha sang Sunda Gareng Lampah. Yo. Terima kasih untuk grup Binasa. Binada. Oh, Binada. Oh ya. Ora maca tulisan. Jebule. Tak kira Binasa. Krunguku ning jero mau Binasa. Oh, Binasa. Mosok campur sari kok Binasa. Salah ya ta. Mbakno Binada. Binada. Oh, jan. Nggih, alhamdulillah pidalem saking mriki mawon. Nggih, menika campur sarine piyambak. Oh, gelung ki tenan. Nek anggone wong budaya. Budaya tenan. Kene iki campur sari ra trimo siji kok rumangsaku. Heeh, akeh banget. Akeh enek 45 Patang 56. lah kuwi lho. Metune engko bengi Mas Tri. 45 56 kuwi. Nggih. Alhamdulillah saged sowan wonten Gelung nggih. Gelung Paron dalemipun Bapak Nur Halim, Ibu Sunarti. Alhamdulillah niki saderengipun kula gegojekan Didik nderek uluk salam rumiyin nggih Mas. Monggo nih Mas. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge wong uluk salam kuwi hukume sunah. Hukume sunah. Sing nyauri salam kuwi hukume wajib. Wajib. Kula ulangi sepindah malih. Ben padha-padha oleh pahalane. Ben padha-padha oleh barokahe ya. Betul leres. Kula ulangi sepindah malih. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gek sing keringe suarane sapa? Ora roh. Kok malah gedhi ngono. I love you pul pokoknya. Gelem nyauri kabeh. Pul I love you. Nggih. Alhamdulillah niki penderek mantan kakung saking pundi? Menika saking Dawu Paron. Oh, Dawu Paron. Heeh. Piantun Dawu lenggahe wonten pundi niki? Niki sedaya saking Dawu. Oh, dari Dawu. Dari Dawu. Neng Dawu ya nek koyo ngene iki. Enten. Oh kathah mriko. Alhamdulillah dibudidaya nggih Bu nggih. Soalnya nek ngene iki langka lho Mas. Langka. Dan engkas dikirim kok ngene iki. Ngeten iki upama arep ndongakne iki upama besok dadi manten
sakinah apa mawadah ya toh Yo ora mungkin. ora mungkin iya. upama besok enek ninggal iki nek lanang kan biasane almarhum nggih Bu upami wadon almarhumah nek kados ngenten iki benjing pripun Alkohol. Kok dadak mumet mikirne matine besok. Ya ora yo ngene iki. Lah, yo besok piye? yo tetep kembali ke kodrate, kembali ke fitrahnya. oh fitrahnya Apa sing dilairne biyen metune lanang ceprot. ceprot Ditelale ya kuwi engko dikubur ya ceprot ditelale. dan nek sementara ngene iki telalene neng ndi manggon Ah biasa Mas dung. Ya didelikne sih. oh ditaleni Heeh, ditaleni pucuke uben ning nguri. oh heeh Nggih, Je. nggih, Dedek dedongak nggih Mas. heeh kagem Mas sapa iki? Mas Ardan Irul Fauzi Mas Ardan. kalian ziarati Aini Oke, Dedek dedongak mugi-mugi dados warga ingkang sakinah mawadah warahmah. amin Ayem tentrem, bejo donya bejo akhirat. bejo akhirat Enggal pinaringan kekancingan tresna Leres. wujud putra. Nek duwe anak lanang muga-muga ya lanang tenan. lanang tenan Nek duwe anak wedok muga-muga ya wedok tenan. wedok tenan Aja turun aku. heeh jenengan lanang apa wedok Ya mbok deloken dhewe ragonnya nek ora nek penasaran. Kok lah ya ki mau tenan kok jenengan katon blengah-blengah saking mriku bapak-bapak ini ki wau nggih ngendikan kasline lanang apa wedok Lah nggih menawi penasaran mangke lho Pak jenengan tenggen salin niku jenengan dudut ki ambak. Soalnya aku ya ben padha genahi. ben padha ngono, genahi Mas. ya Niki enten manggolone Manggolo. Masipun kalih nggih. Nggih, Mas. Niki welingane saking Mbah Berjonggo. nggih Jam 12 harus harus rampung. selesai Nggih niki. Heeh. Mboten enten jam 12 mungkin niki. nggih insyaallah Jam setengah 11 wis bar iki Mas. lah Iki jam piro to iki? Jam saro to? Oh alah berarti yo kok keterlambatan. lah ngono awakmu terlambat ora ta Ora. iki Apa ta? iki lho kita gede Manggolo sing ngarepe son maju. Kowe iki lho kok blek kok. lah Malah nginceng. Rene. ayo maju ke depan Oh, Manggolo kok iso kayak sponsor televisi lho. lah Mas. iya toh Ngerti apa ora sponsor apa? sponsor apa ki kira-kira Malika si kedelai hitam. Ya Allah, lae. Tangannya diculne Mas. colne nih ayo colne Siap le gerak. Rasa Iya. mbok dekepi nggonan kowe tak leroke. Ora-orane tak incup. Jenenge sapa, Mas? Alit Mas Alit. Mas Alit dredeg, Mas. mboten Mboten. Wis tau cedak banci, Mas. wis Endi? Oh. Kayak roh ya. lah iya toh Atau lah iya ngeri atau lho. sing inceng salin kowe kowe. lah Iso joget, Mas. mboten ngertos Lho, kowe iki iso joget apa ora? Ngono lho. Iso joget, Mas. lah nggih mboten ngertos Oh, berarti gak iso. ayo Iso apa ora? iso joget apa ora saged Saged. Saged. Wong muni saged ki abot lho, Lah Mas. iya. Kok nek musik iki diduduk terus gak iso Gak iso joget? Ora malah isin Lah. madhep kono ki ndi, Mas? kilen kulon Kilen. Nggih. Madhep ngulon. ayo Tangane diculni. lepaskan Rodok mburi. heeh Siap gerak. Ayo. Tau melu upacara apa ora? ayo Tangane nyekel bangkean. ayo Nah, sijine. siji satunya Nah. Kok ndak ki nyapa padha kluntrunge kok ndane nane. Kaya wedok ae. lah Nek aku mundur, kowe mundur ya, Lit. ayo Tipung. tipung tok ayo Diduduk ya, Mas. Mundur, Mas. Maju. maju Mundur. mundur mas Maju. maju Mundur. Sik. 4 detik Elek banget iki. lah iya Iso kaya nyuruh ngangkong aja iki. Rodok rono lho. ayo geser Siji nih. ayo satunya maju ke depan Nah. Kok kayak pitik kelor ngono. Malahan. iya Lah dadi iki diceluki kok ngene. Jenenge sapa, Mas? apin Mas Apin. Alpin. Mas Apin, madhep ngarep, Mas. Nah, Iya. madhep ngarep. Tangane diculne, Mas. Nah. Gak usah dedek ya, Mas. Aku menungso ndruwo. Wedi ku nek ndredeg
kaget geblak ora malah gotong aku. Iso joget, Mas. Boten ngertos. Ora ngerti. Ora ngerti. Lah iya toh. Dadi wong kene iki apa merem ngono. Lah iya toh. Ket mau apa merem ngono Lah lho, iya Bi. kok gak ngerti. Kudune saurane iso apa Iso, ora ngono ya. Ora kudune ngono ya. Lah iki iso joget, Mas. Boten ngertos. Berarti ra iso. Iya. Purun joget ya, Mas, purun. Joget bareng ya, yang Iya. cewek mau joget kan? Boleh request minta lagu Lagunya apa? apa? Sing asik. Mau kawin kontrak? Kawin kontrak Iya. asik. Gala-gala bentukmu kok serigala ngono. Jaluk gala-gala perang rapot aku. Iya. Oh, Jan. Kawin kontrak aja. Iya, Mas. kawin Ini, kontrak ayo. Ini joget ya. Heeh. Ini, Oh, Li. bagus kok. Heeh. Bagus wong lanang aku, Lah wong iya. lanang asline yo Awakmu bagus. pemarta asline tanah yo bagus. Ning salahe aku dipacaki koyo Salahe ngene. nganggo gelungan dadine ya ketok cantik to. Lagune kawin kontrak. Ya. Asik. Iyo iyo iyo. Hey. Yo, sini Kak. Ayo tarik joget yuk. Kalah we kok suwe kok, kalah we. Banci we, banci we. Iya iya. Aduh, adindaku sayang. Para cantik wajahmu yang ku kenal. Tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanya adik yang ku sayang. Yuk yuk. Asik. Yo. Tarik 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 tarik. Binada. Asik. Yo. Tarik bolong. Yo. Selalu terlanjur di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Lah, Berapa nek saiki aku mas kawinnya, aku bayar kontrak. Lah iki manggolone sijine, heeh. Jos. Seliramu tangisan terharu aku nyaman akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk kamu akhirnya aku Jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk sayang. ya terima Oh, kasih Jan, terima kasih Ya Mas ampun, Manggolo sing ganteng-ganteng, ini, heeh. boleh pulang mas. Iya. Ganti baju. Ini ki amargi waktunipun terbatas ya mas. Nggih, Ya, karena, heeh nih Mas. jam 12 harus rampung. Harus selesai. Niki kakang bapak mengku gati kalian ibu nyuwun pangapunten menawi gegojekan kula kladuk anggen kula matur
nyuwun pangapunten ingkang kathah buat teman-teman berdua semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah Amin ya Allah. dan diberkati oleh Tuhan nggih Mas. Amin, amin. Anjih, kadi ngaturke matur sembah nuwun sanget. Nimas Ayu, injes nggih sawetawis gegejulan kalian kadang kula. Babile wonten kawedangan samuniki kanthi kalajengaken hastungkara doa ugi panutup kanthi nyuwun berkahipun doa saking panjenenganipun pepunden kula Bapak Kiai Haji Ahsin Asikin lepat pangapunten mboten ngirang raos hormat kula terap selok estu nyuwun berkahipun doa dumateng Bapak Yai Haji Ahsin Asikin wekdal kasemanggaaken sak cekapipun semonggo nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah min al-qabul wal wusul wa husuli tamami kulli suli wa ma'mul wa shali syai'an dhayya wa adna bil kitibatin wa al-qurada fi'adan li kulli syai'in jalibatan li kulli khairin wa li walidina wal waladina wal ahbabina masyayikhina fi dinina wa kullu aqwalan ya annahu Allah wa qulubana wa qulubana ma'atu wal huda wal afal mu'ada ala din al-islam bila mihnati wa la imtihan bijahi سيدي ولدنا جامعة يكون شالخة وزيادة محمدا في شرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. صل وسلم على سيدنا مولانا محمد واشهد الله تبارك وتعالى ان كن برسول الله اجمعين. أم يضرب العالم عند الشاكرين عند ناعم عند يافينا ما هو في مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم لظنك. اللهم بارك لهما في نكاحهما اللهم بارك لهما في عمرهما اللهم بارك لهما في رزقهما اللهم بارك لهما في أولادهما اللهم ألف بينهما كما ألفت نبي الله آدم وحواء اللهم ألف بينهما كما ألفت نبي الله يوسف وسيدي زليخة اللهم ألف بينهما كما ألفت نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم وسيدي خديجة الكبرى اللهم نور قلوبهما بنور الإيمان اللهم نور قلوبهما بنور الإسلام اللهم نور قلوبهما بنور القرآن اللهم ارزقهما رزقا حلالا واسعا طيبا وارزقهما النصر الصالح من الأولاد والبلد واجعل بيننا وبين الكافرين على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قبول. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagian magawasan doa pikato bergaipun saking Bapak Yai Haji Ahsin Asikin. Mugi estu mahanane berkah mrikinipun piyambak lan saged tumantu dhumateng temanten saribit lumebiripun dhumateng para tamu kakung sumamono putri ingkang sampun sami rawuh wonten kawedhangan siang puniki. Kalaksanan kasembatan tan mangge pambengan sakara-kara gelaring pawiwan prasaja ing siang kawedhangan puniki mila kanthi kontapaken konduripun saking sedaya para tamu sagedipun kajengaraken tepanten sarimbit tindak tumuju dhateng wiwara ngajeng mangkaten ugi minangkani sri sarira saking kahbogati kanthi ngaturaken guyupanipun ingkang tanpa pepindhan rahipun saking sedaya para tamu ingkang sami nderek mayu bagya njenengi wonten ing kawedhangan samuniki kanthi nderekaken wilujeng kondur wilujeng tindak mugi lampahipun panjenengan sedanipun saking dalem mriki ngantos dalem sawang-sawang mugi tansah manggi rahayu wilujeng monggo kadang-kadang pinadah saged nderekaken konduripun saking sedaya panderek pangombyong temanten kami wijil saking dawu paron ngawit ngaten.
pengantin baru. Atas nami saking keluarga Ageng Queen Wedding Organizer, atas nami saking Binada, ugi atas nami saking Ngawi Multimedia Video Shooting, ugi atas nami saking Duta Audio Lumantar Kaulau. Abad pilih wonten kekirangan samudaya dipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi wonten ing kawedangan sampun iki kula pinanggani pangandele waro estu tesih kathah kekirangan milai saking basa tuwin sastra dono tungkap ingkang kirang nuju pranada dhateng panggalih panjenengan sedaya anyenya dong nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Santen dudoy klopo cekap semanten hatur kula wallahul muwaffiq ila aqwamut thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.